Halo, gelodok, gelodok. Alhamdulillah. Ternyata bisa petak satu nanti, Gus. Petak satu itu paling tidak ya 5-5 ton lah. Kurang ya sedikit. Bisa lebih. Alhamdulillah. Doanya Mas Mun. Juragan kita Mas Mun, saudara-saudara, panjang umur. Amin. Murah rezeki nih. Munggah haji. Munggah haji, wis pensiun kok. Wah, melorot. Kok nutup ra gelem kok. Akan dhuwur melorot ya dhuwur. Tutup kae. Tutup, Kang. Tutup sih, tutup. Full deh, full. Ngamuk. Gua ke lagi nor sini lo diamuk amuk. Ah, tangan tangan. Tangan. Bos kita. Kang Ari ya sudah lo bojone ya si jiwae. Bojo loro wis cukup. Mbak. Ini dia anak Ari saudaraku. Ya mlebu YouTube kowe engko. Aku sing narik. Yo sampean yo ki kurang iki. Oh, padha wis. Tak nang iki padha tak kirim. Wah, Mas. Kabar Mas? Api, api. Sehat Mas? Api. Aduh. Banyak trik.